Ani jadi ya. Tapi lo bong kene kulino ya ya. Kene kan rejo ya, kamu nemu nemu atuh kene mas ya. Ini pasir tok. Saya mas. Dire kulino dipok ngulon ini nih iki. Dene layane lembut. Heeh. Blas. Lah nang gaya.
orang daya langsung grojok. Wah, kono gelis. Saman gak ciro malah gak iso nang. Kulari jan gak ciro nyel. Kulino hari nang.